baleni, Dik. Su Mar Wah. Apa? Sumarwah. Gitu Kleru loh. pisan potong 75 kowe. Enggak. Ngabayaran garek samono dipotong samono. Ya iya. Tambel. Habis no. Ya iya. Ben prudul ya. Ben. Mulai Maka nyang. Napa riyen? Napa riyen monggo Dik niken dipilih. Alus-alusan riyen mawon nggih, Mas. Oke no. Alus-alusan. Apa? Gelepung. Pelok 5. Alus-alusane tembange iki lho. Pelok tembang. 5, Pak. Oke. Damel bawang nggih? Nggih no ben dipamerni suarane Kak. Piye pelok pira? Pelok 5. Engko rantek. Hah? Kok iso rantai ki lho piye? Lah siji-siji no lho. Kuwi larase gamelan no. Oh nggih. Wis ayu suarane apik. Bejane sing duwe. Iya, Kang Mas. Sapa sik guru vokale? Awakmu. Lho, takono kene lho. Lho. Tak kira kowe sing Ora. latih vokal. Ora ngerti kok. Mongaton ning netra mong tak tunggu wangsu Anu Mas Akbar, Kados pundi? bawa mawon nek mboten enten peragaan asmara niku ya wagu. Nggih no, harus divisualisasikan. Iya no ta. Diajeng diken salindri. Ayo. nggih kacang suara. Mas. Lho lho. Aku kacang Garuda. Kacang atom. Kakang Mas kok kacang Mas. Suara isa lega mega ngopo gak ngerti ta? Syukur mergo apa Mas? Mergo wis dahar ke mau si rodok pedes ke Mas. Apa kuwi? Karene, rawone luar biasa. Sing masak kene iki wong 6. Sopo kuwi kaya Piye to? Kaya roh. Lho, Pak Sumarwah ki ngundang wong masak tok 6. Sopo? Gaminem karo laminem. Ngawur iki ngawur. Omong daerah kene biasane ngono to. Nggih ta, Bu? Laras. Kowe kok ngerti, Mas? Piye to awake dhewe? Kuwi ketoke omahe Bojonegoro ning atine Seraman Mojo. Atiku nang kene wong kowe ngerti sing wong paling sregep ning kene. Sing sregep sapa wong kene? Lamirah. Sah-isah. Piring wis resik ketok nganggur diisai neh. Kowe kok apal men to? Apal golek duit to. Dilajengaken malih diajeng. Musra. Walasa meringwak ingsun Lho. Piye ki? among sira dadya Pegel ora anakno tak genteni kok. Piye, awakmu ya pengen. Yo Ya tak yo jenenge Ben Adil kuwi yo pasangane dhewe-dhewe. Aku karo Dik Niken. Heeh. Sampeyan tak geleno nyuwun sewu Lah Bu, amit Bu. Lah kene kadung Matur jumeneng sekedap nggih. Mboten napa-napa jumeneng mawon, mboten napa-napa. Monggo Bu, monggo. Dok. Amit. apik lagi malah luwih semlohae malah luwih semlohae apik. apik malah luwih berbodi Aku perasaan kok gak enak. Aku iki ae lho, Dok, tak tambah 150. Ra iso jenenge gak enak keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia no. Yo siji-siji, kowe siji aku siji.
Monggo Bu, kula aturi jumeneng Bu. Mboten kersa. Oh, setunggale jenengan. Ki sinden kok lungguh terus iki kok gak pegelen Lah iki terus nangkap sendal lempok-lempok kok. sinden lepok-lepok. Monggo, anu jenengan. Nah, niki lho tak golekno sing mantap jiwa ragamu. Wah, iya masuk. Ki cara nggon ngono jackpot. Jackpot ae kok. Ndang, ha, lho. Tenan iki. Ya, ya. Kamu Iki apa? Mbak, sampean nek ketingali gigu idoni ya, Mbak ya. kok idone piye? Lah kowe ora nek gagah wibawane kok. Serati ngriki, Mbak. Nah. Lah bojone sing ngendang Oh, kowe. anu. Monggo balik malih mboten apa-apa. Monggo. Monggo. Ah. Monggo, Mbak, ngriki Mbak, pinara. Pinara. Monggo pinara. Sing liyane jasa sing liyane. Sing tasik legan nggih. Heeh. Sing legan. Sik wis tak Sapa ya iki? tak golek dhewe to. Oh, tak monggo golek dhewe. Ayo Mbah, kene Mbah. Kok iso malah golek sing kono ki piye to? Kono aman ngono lho. Lha iki lho sinden ki enek sing legan setunggal. Iki lagi sing nomor 2 kok kene. Sing nomor kalih. Desa. Walah lek. Sing ndi? Ya monggo anu ngadeg, Mbak, nyuwun Ini iki. sewu, nggih. Kasinta. Dek. Oke. Walah ki wenting, Mat iki. Eh? Wenting no. Ending piye to? Tipis. Monggo diajeng. Iki lho njaluk di anu dijemput pakai tangan. Gak kulino ya. Gak kulino piye? Ya kan kemesraan ngono Oh, iya. loh. Monggo Mbak. Sik to iki enek bojone ora kok. Enten iki Bojone balik sinten? mau, balik. Nggih. Sik toh nyawa. Wis enak sing beduk kowe kok diantem beduk sak gong Cinone lho kowe. Lah nggih, pun mboten. Mas Akbar kok nggawa kok sing wis bergandeng. Lah iya, Ya aku sik gorong enek lho. Lah iki ya wis Aku arek sik iki wis. jomblo lho. Oh, iki. Ah. Ayo Dek, sini Dek. Nah iki cara mono cawe wedono sing urung Jawa. Nah, ngono nah iki aman Wis ngono. tak kayak pelajaran. Pelajaran. Iki lho digomel dipliliki sing demung. Bongko kowe ah. Modar kowe. Monggo balik, balik. Sing demung sing mudeng. Ngadeg kok, Bra. Ngadeg Mas. Ngadeg kok, ngadeg kok. Ngadeg Mas. Pun balik mawon, pun Mas. Pun gak usah digede-gedene Mas. Ora sing ngadeg Mas, Gawa. Ngadeg kok, Bra. Bra Wis ngadeg kok. Gawa Mas. Mas ki opo to Mas? Langsung Mas. Beres ngono, Mas. Ojo. Ngadeg Mas, ayo, Mas. Piye to kok beres bongko no kancan kok. Ini ndang terusno Mas. Ya wis kowe tak kene. Kok Aku gak adil usah. wis ora apa-apa wis ora apa-apa. Alah engko. Ora wis. Engko nesu. Ora. Gak apa-apa. Ora apa-apa. Sampean gelem ya mbek aku? Heeh, goblok ya ora. Seneng mbek aku? Yo piye kok? Tenanan. Yo sok tenan to kok. Sampean cinta mbek aku? Cinta no. Pel kok gak i? Lho lah ya. Kono gak i. Met, Piye to? wong lanang iki kalah rupa meneng dupo. Dupo. Piye? Kowe kudu kentel wibawa. Yo. Tunjukkan kelakianmu. Kentel, Met. Yo. Piye ki? Yo termaju. Alah lu. So. Kalamun Tangane cekeli. Iya iya ki lho. Aki aku ngetoi. Monggo Pak Ding, kang kersane kethek. Tumbas keng pundi wau? Oh niki wau teng pasar. Niki Mas. jenis napa to? Niki jenis pobie. Gak persilangan. Ngene, aku duwe trik. Ben kowe ra diang kethek, tangane cekeli neh. Gue tuh nyeneneh kaya kethek nah. Ben ra iso kok gak iso ki tak kali wis teh cekeli. Ngene. Oke. Ayo. Rasa kethek-kethekan ta. Kecepet wis to. Aduh. Wis. Aduh, bar mambu basin-basin meletos iki jan. Wis. Wis to tak golekno nang pasar Rejoso. Kuwi apa? Wakih barang ngono kuwi. Engko ra imbang. Wis. Ora saiki wis sedahi wis, mepet sing penak wis. Lanjut. Kene wis Gandeng, ayem. Mbak, gandeng. Wah pantes ya ngene iki ya. Kayak Dewi ambek apa? Dewi Sri Kandi sing lanang Sri Bombok, berarti pantes. Ora apa-apa, Sri Bambak ngendhek.
raja kijodo pati lan pesti. Ken Mbak Niken. Nggih Kang Mas. Badhe teng pundi? Niki badhe nganu nyangkeng kiri teng anu teng pasar. Oh. Cek gowo kiri. Nggih. Mbon asu kok, Mas. Tuwek kok. Wis tuwek ya asu. Makasih lho, Dik. Sama-sama loh. Kene wong tuwek dindo asu. Ngadepi wong wedok iku kudu halus ora kena Kowe- kekasaran. Gak, aku elek-elek entar nak sopan aku ki. Kelajengaken melih diajeng. Iya. Endi nek kala jengking? Kalajengaken. Iyalah. Kalau jengking ngentup bathukmu kuwi. Cinipta kangku wasa Oke. Didawahne napa, Dik? Lewong nggih Mas. Oke. Ya, Yuk, lewong.
mati. Dek Niken duduk dulu nanti lagi. Yo, siap. nanti lagi. Benar. Lanjut Mbak Sri Wahyuni Pesek. Oh. Nah, sinden-sinden tanjake ya. Oh, nggih, monggo, Mas. Yo, aja menang disepoti. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Oke. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu. Heeh. Nggih. Nah, iki disapa dulu no, ada dua cowok ganteng kok. Selamat malam Mas. Asine apa nyapa kono ora ngetok Nggih. kene aku ngerti. Selamat malam Derek Tepang kula Sri. Sri sinten? Sri Pesek Derek Tepang nggih Mas. Nggih. Aku yo do. Nggih, Do udah. pesek. Aduh. Oh, Ya, padha pesek Jenengan kok. sinten? Kula blek, Apa kuwi? blek petek. Nggih, blok Blok ketek. petek gitu. Heeh. Kan nembang napa Mas Akbar? Iki milih, ana podang kuning, salat badar, gubuk asmara, langgam ali-ali, nggo selamat mengko. Ali-ali mawon nggih Mas. Ali-ali oke. Nggih. Selindro. Kok Nah, gak nyuwun sewu, gak Fidel. mundak-mundak mbok ake-ake. Mboten gadah. Gadahe ali-ali. Lah nek ali-ali pantes kan wong Nggih. wedok. Nyuwun Terus, sewu Mas. Mbak Sri. Nggih. Iki dalem saking pundi panjenengan? Kula saking Bagor Nganjuk. Wah, Bagor mriki. Nggih, cerak mriku mawon. Masyaallah. Mau diliwati awake dhewe, Mat. Nggih. Sing ndi to? Bagor Tangerang. Nika Bogor. Bogor. Oh iya. Lewati mriko jenengan. Nggih, kula wau medal Bagor. Oh. Nggih. Nggih. Kowe mah ngerti to dalane Oh, Bagor? ya ora turu aku. Kakek turu kok. Ruwok bangga. Monggo diajar. Yuk ali-ali langsung bae. Oke, buka celuk ya yuk, Mbak Sri. Langsung. Ngagem ali-aliku pamrihe. Aja lali marang aku. Nadyan kula boten melu Unjuk dumateng Bapak Sumarawah sekeluarga. Mugi-mugi saged dados jampi sayang. Oke, ali-ali ya. Lamun ambane salaka emane amung tansah demen tuwa niki kancana besihe tansah manggiha raharja yen kanthi ilang mripate jarene nama hirup beda yen kanthi tiga wong seje besuke wis mangsa Loh. Lanjut.